Kalau batik wong Yogyo, wah, batik nasional berarti wong batik wong Indonesia, nak ora batik ra wong Indonesia. Jadi batik us napa? Pakaian apa? Nasional. Ya wong golek hadis nganti ngelu kesunatan ibadah nganggo klambi putih. Ora ana kesunatan ibadah nganggo klambi napa? Batik. Tapi nak kowe wong alim ben diarani klambi putih gak wajib, kudu kadang-kadang nganggo batik, nggo nunjukno nak nganggo putih iku. Saya tuh seingat saya belum pernah ngaji gak pakai baju putih. Karena pikiranku sederhana, sering ditanya, "Gus, kowe wong alim ora tau jubahan?" Nak jubahan kayak wong Arab. Nak batik kesane kok ora sunah Rasul, sunah Rasul seneng putih, setengah-tengah nganggo hem putih, wis sunah Rasul tapi tetep Indonesia. Wis tak pikir nonton. Lah, ruhin ra mikir nganggo batik. Tapi itu tadi, saya masih husnudzon. Jika jadi tren nganggo klambi hem putih dianggap wajib, harus ada yang pakai batik untuk menunjukkan kalau ndak wajib. Lah, mungkin dia termasuk begitu, melok makome dekne iku wis ngelurusno. Itu ndak tahu saya kalau. Oh, itu berarti sudah tinggi kelasnya, sudah tinggi. Jadi menurut saya tengah-tengah ya pakai hem putih kalau sholat. Tengah-tengahnya adalah nak jubah terlalu Arab. Nak batik be Nabi ngendikan kesunatane ibadah itu pakai putih. Nganggo mori kok orang mati, ya sudah hem, ya sudah tengah-tengah. Ya. Menurut saya, sama ndak harus ikut saya. Tapi jika itu dianggap wajib, kadang-kadang jangan pakai putih seperti Jabir bin Abdullah itu terang-terangan sama tak ceritani. Dulu ketika Jabir, ya Jabir bin Abdullah sahabat yang terkenal itu, Jabir itu termasuk minas sabiqin al awwalin itu. Jabir itu sholat di masjid itu bajunya dicopot. Terus sarongan itu dicancang di gulu. Kayak wong kuno-kuno. Sarongan sitok dicancang di gulu. Bawa baju diletakkan di soko-soko masjid. Setelah itu orang tabiin tabiin melihat dia secara sinis. Tabiin itu generasi setelah sahabat. Marah-marah ketika dimaki, "Masa engkau sahabatnya Nabi sholat bitsaubin wahid, pakai baju satu dicancang bisa?" Terus Jabir mulai cerita. "Kamu jangan bilang pakai serban itu sunat. Kamu jangan bilang pakai jubah sunat. Bagaimanapun menjadi sunat karena kamu punya. Sehingga kamu bilang sunat karena kamu punya. Dulu kita-kita zaman Rasulullah masih hidup, kita semua itu tidak punya baju, punyanya satu. Sehingga Nabi tidak berani mensunatkan pakai baju dua, kesunatan serban, karena kita hanya punya pakai baju satu. Kita harus mikir bagaimanapun di antara kesunatan itu karena kita mampu. Setelah tidak mampu, tidak ada sunat." Terus Jabir mulai marah-marah, termasuk yang diceritakan. "Kalau kamu bungkus orang mati gimana?" "Ya tak bungkus utuh sampai sikil mbek ndase ra ketok." Ya kan ya, nah ini mau mati dibungkus sempurna tuh. Nanti kok pepes itu ya dibungkus, terus bar iku lagi dibuka raine ya, ya mus. Sing mudin-mudin rai ya. Terus Jabir cerita. "Cara kowe wajib to ora?" jare Jabir. "Nggih wajib." "Ya wajib mergo iso." Terus dia cerita, "Dulu Sayyid Hamzah, dulu bapak saya Abdullah, Jabir bin Abdullah. Itu saking nggak adanya baju. Itu nak ditutup sirahe mbek sarong, mboten kafan. Iku ketok sikile. Nak ditutup sikile ketok sirahe. Akhirnya do matur Kanjeng Nabi kon nutupi sirah, waj'al ala rijlihi syai'an min idzkhirin. Akhirnya sing sikile ditutup suket. Saking gak anane baju. Kowe saiki Islam wis jaya kecangkeman sithik-sithik muni sunat, waduh, maki-maki mbek Jabir. Wis meneng jare. Terus terakhir ngendikan ngene, "Aku nglakoni iki liyaronil ahmak misluk." Pancen tak jarak aku salat ngene iki bento-bento kowe ben roh. Nak dhisik sejarah Islam ngene iki. Liyaroni al ahmak misluk. Ahmak ku bento sing level tinggi, medium ngono. Itu ulama betul ya begitu. Saiki wong Islam jok tuku kurma gampang, sithik-sithik buka nganggo kurma, sunah Rasul mergo nganggo kurma. Ya perkarane ke kelar tuku, zaman kene Gunung Kidul melarat nganggo apa? Aneh-aneh itu. Makanya di fikih jelas, nah iso kurma, nah iso asal manis, nah iso asal gak nyolong, titik wis. Kok cek repot ya hukum. Bagaimanapun kowe kecangkeman muni sunat mergo mampu. Zaman ki rung mampu ora muni ngono, padahal hukum iku wis dhisik-dhisik. Hukum itu baru apa sudah kemarin-kemarin? Wis meneng ae. Kula ge sering, ngger kula kan kiai, ngger poso sering sowan kathah. Kadang sing sowan luwih mlete timbang kula. "Gus, kurma, Gus." "Nggo apa?" "Nggih sunat, Gus." "Ah, sunat mbahmu, pangan kowe." Oh, kiai mbok warai ra sopan. Aku nak buka aku degan. Wah, aneh-aneh ya. Namun ini sunah sunah dia, ora usah kecangkeman. Lagi buka kurma pirang tahun, lebih 2 tahun, Gus. Umur piro? 40, Gus. Ah, 38 tahun gak anggo sunah, lagi 2 tahun gegere gak karuan. Biasa saja. Dulu Nabi itu ya biasa. Nabi kalau zaman ngendikan yang ngeper sampai empat kali. Kalau gak mampu ini, kalau gak mampu ini. Nabi kalau ngendikan ya gitu sampai diulang-ulang. Karena Nabi tahu tidak semua umatnya gampang mendapatkan itu. Misalnya kafaroh puasa 2 bulan nuntut, kalau tidak bisa ngasih makan orang miskin sekian, kalau tidak bisa gini sampai habis. كل معروف صدقة, kalau tidak bisa ya Rasulullah فرسان شاة, sampai ludus gak bisa شق تمرة, kalau gak bisa فبكلمة طيبة, cangkem sing apik. Nak ra iso sing penting aja merengut. Terakhir ولو بطلاقة napa? وجه. Itu lama mewarisi sekian kebaikan yang diajarkan Nabi, tidak terus dipatenkan satu ngel-ngel wong akeh. Oh, kono apa ngekek kurma kok khutbah bareng sumpah. Wes pangan dhewe entekno. Ya ana sing sabar, wis kula tobat, Gus, mun mboten ngomong-ngomong ngono ya. Ya biasa saja, kalau ingin sunnah-sunnah ya biasa saja. Dawuhe Nabi والقصد تبلغه. Kamu itu yang biasa saja. Biasa itu ya standar saja. Ya biasa. Jadi Nabi dulu kalau melakukan sunnah itu biasa. سنة سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ini sunnah yang dilakukan Nabi. Tapi di luar yang azimah. Azimah itu yang wajib atau fardu ain, itu sahabat biasa. Karena bagaimanapun kita bisa begini karena mampu. Seperti Jabir tadi, orang bisa sholat pakai serban, pakai jubah karena mampu. Zaman Nabi awal Islam. Sama lihat Bilal, nak ada nak blodor gitu tuh. Sama lihat film Umar atau film-film Bilal. Itu memang nyata dulu itu لا يجد أحدنا إلا ثوبا واحدا. Tidak ada yang kecuali punya baju apa? Sama dulu film-film, mulai versi seneng kitab sampai versi film itu sama. Bilal nak adzan ya blodor. Ora ora adzan di blodor gak sopan. Oh, memang ya duwene klambi mau sitok iku. Delok ceritane Sa'labah, bar salat salam langsung melayu. Berkali-kali yang bersalam melayu. Jebule apa kita kayak ya Sa'labah bersolat ora witir melayu kenapa? Saya takoki ya Rasulullah, takoki Nabi. Sa'labah, kata sahabat-sahabat kowe nak salat bar mulai langsung melayu. Ya Rasulullah, klambi kula namung setunggal, istri saya di rumah aja utuh. Iku saking saking tidak adanya baju. Oh, saya nang sunatno kon. Ya begitu. Makanya ketika Sayyidina Umar إذا أوسع الله فأوسعوا. Nanti kalau sudah jembar ya jembar. Nak lagi ruwet ya ruwet. Ya sudah biasa saja. Paham ya? Jadi kalau suwun misalnya ما لا يدرك كله، لا يترك nopo كله. Kalau tidak bisa semua jangan sama sekali. Jadi misalnya kita tidak bisa jubahan, tidak bisa serbanan mergo wong Arab. Supaya saya ndak keriting jubahan kok tonggo ya guyu. Paham ya? Aneh ngono. Kemudian nek ora kaji kok jubahan malah digugat wong akeh. Ya sudah pakai hem putih saja. Yang penting dua semangat sunnah putihnya misalnya. Ya tengah-tengah gitu. Tapi kalau kira-kira dianggap wajib ya kan ganti batik kayak Ruhin itu. Itu makomnya sudah itu tadi. Sudah tinggi sekali. Ya Nabi itu kan, misalnya Nabi nyifati rambut yang baik itu yang lurus ngomba gitu. Sifatnya Dajjal itu keriting. Tapi oh, yang keriting ya nggak apa-apa. Bukan berarti wah keriting mirip Dajjal ya enggak gitu. Ya itu kan Allah menunjukkan kekuasaan. Nanti kalau Allah bikin lurus semua dikira nggak mampu bikin yang keriting, ya sudah dibikinlah yang keriting. Ya sudah gitu biasa saja buatan berlebihan. Paham gitu? Jadi Nabi itu kalau ngendikan, seingat saya ini hafal banyak hadis. Kalau ngendikan tuh sampai berkali-kali. Itu tadi mulai kalau sodakoh pakai ini, kalau ndak mau ini sampai mulai فرسان شاة sampai wedus ijek larang, ولو بشق تمرة separone kurma. Masih kadang ndak mampu فبكلمة طيبة, enggak mampu lagi. Ya soalnya تصدقوا ولو بطلاقة وجه. Sodakohlah meskipun dengan ceria. Itu sirinya kenapa saya ngaji guyon. Karena paling ndak ceria, ceria itu happy. Coba kalau saya ngaji merengut, meneng terus ketok nyesal. Terus sing ngaji kan mikir, Gus Baha kurang apa? Kita ngaji kok ono sing kurang. Oh, terus sing kedonya nafsir, wah paling kurang sangune. Wah, jadi repot. Mulane kula ngeten wis tak pikir, rumangsa ora tak pikir nopo. Guyon kula mek sampean nangis mbok endi ganjaran akeh endi? Mergo guyon kula بعلم, nangis sampean mikir utang. Jadi terakhir sedekah طلاقة وجه, wajah yang ceria, yang happy. Kowe di happy kan yo seneng, paling gak mikir nasibe kan. Kiai ku happy wis ben wis. Jajal misalnya kayak di kiai kok rogen sumpeng. Maca kukar kukur, bar iku angop. Bar iku kukur-kukur meneh. Kan wong mikir. Wayahe tanggale bayar apa piye kredite? Waduh. Apa wayahe ditarik sepeda motor, kan orang terus menafsirkan macam-macam. Sing elek sing wong alim mulai nafsiri paling tertipe ra iso. Wah, paling elek. Ya nak wong alim kan ana ukur-ukur mesti nak sing suudon kan paling macane bingung terkipe ngono. Ya macam-macam lah sesuai asumsi napa. Jadi kula suwun lah sama nak dadi kiai nak ra iso sedekah macamnya terakhir ceria. Mergo Nabi ngendikane terakhir تصدقوا ولو بطلاقة وجه. Bersedekahlah meskipun dengan keceriaan napa muka atau wajah. Mpun namun kula itu Nabi diulang-ulang. Jadi kalau ngendikan tuh diulang-ulang. Sekarang tuh orang mau mendorong sunnah Rasul itu satu. Ya berat bagi yang nggak bisa melakukan itu apa? Yang nggak bisa melakukan itu apa? Berat. Jadi dibaca lah hadis itu dibaca utuh. Ya bukan kita apa ya mau sekolah kepingine kabeh umat Nabi itu happy. Mergo selama itu tidak maksiat berarti anut ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما خير رسول الله بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. Rasulullah itu tidak pernah disuruh milih dua hal yang berbeda kecuali milih yang paling gampang. Asal itu tidak barang dosa. Itu hadis muttafaq alaih. ما خير رسول الله بين أمرين إلا اختار napa أيسرهما ما لم يكن napa إثما. Jadi Nabi itu tidak disuruh milih dua hal, mesti milih yang paling gampang asal tidak nopo dosa. Makanya Nabi kalau ditanya, "Ya Rasulullah, sampai nanti tawaf pakai unta apa ndak?" Kesel di, nggak kesel mlaku, ya naik unta saja. Makanya Nabi kalau tawaf itu dulu pakai apa? Unta. Saya ingin mulai Arab Saudi PG MRT berkorisi Nabi unta, terus saya ingin nganggo napa? Kereta lingkar. Sekarang baru diperdebatkan. Cek kurang ajar itu sebenarnya no tamu spesial, misalnya pejabat negara, sebenarnya atau tawaf numpak kereta muter. Diarani rasah dhisik Nabi numpak unta, diarani sah cek kurang ajar ning dhuwur. Terus sampai angop-angop terus tawaf. Sampean muni sah ta ora ya jujur? Muni rasah Nabi dhisik tawaf ngagem unta, muni sah kok kurang ajar. Wah, ya misalnya numpak kereta asenan ya, anggap sithik-sithik seping 7. Ya kurang ajar juga. Saat ini lebih diperdebatkan, tapi ya mbak, sing bakas ngono ben ngerti hukum sampean, ben ro anak kiai ku bingung, ulama yo mikir hukum. Ya kowe ketok ceria kula, sampean ora bingung ora ceria. فأبى mongko emoh sapa أكثر الناس sapa akeh manusa mo إلا كفورا kecuali ngafiri nikmate Allah جحودا tegese ingkar للنعمة maring nikmat حيث قالوا sekirane ngucap sapa kufar مطرنا بنوء كذا مطرنا den kairingi udan kita بنوء كذا sebab posisi bintang sing ngene iki ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا ولو شئنا umpama ngersakno ingsun Allah لبعثنا yektine nugasno ingsun utawa ngutus ingsun في كل قرية ing dalam saben-saben daerah desa نذيرا ing wong sing ngelingno. Umpama Allah ngersakno kabeh desa ya nabi, tapi kok kakean nabi malah repot kan. يخوف kang ngekeki peringatan sapa nabi أهلها ing penduduk Korea. ولكن بعثناك tetapi ning ngutus ingsun ka ing sira Muhammad إلى أهل القرى maring kabeh penduduk كلها sekabehane ahli qura نذيرا hale dadi nadhir hale dadi nabi ليعظم supaya gedhe apa أجرك ganjaran sira. Tapi kabeh nabi niku nggih pokoke Allah mampu mawon tiap desa dikai nabi, tapi Allah ndak melakukan itu, cukup nabi sitok. Terus kabeh ya kon anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ana guyonan wong Arab wong Jawa apik endi? Apik wong Jawa aja. Ke wong Arab iku cara obat iku dosis tinggi, mulane dikirimi Nabi. Wong Jawa cukup mudin, cukup kiai wis Islam. Jadi rapati salah lah. Penyakitnya ringan, jadi diobati kiai iku wis dadi iman. Nah wong Arab kudu napa? Nabi. Berarti penyakit berat mbek ringan apik endi? Apik ringan, mulane jare ana, jare kiai Jawa, kita ya apik wong Jawa Gus mbek wong Arab. Mergo ora butuh napa? Nabi. Berarti dosisnya kan kecil ya, rendah. Sauni-uni wis. Eh wong bingung, ngono iku omongane wong napa? Bingung. Lha opo nganalisis ngono barang. Ya wong nganggur iku repot terus. فلا تطع mongko aja nurut sira الكافرين ing pira-pira wong kafir في هواهم ing dalam hawa nafsune kafirin. Jadi kalau aja anut wong kafir ning menyangkut hawa nafsu. Tapi nak menyangkut kebaikan wong kafir sing kita kadang kalah baik dalam hal sosial. Ya malah Allah kadang melehno kita mergo kok kalah mbek wong kafir. Misalnya ngeten ini, makanya Imam Suyuti nafsiri فلا تطع الكافرين أي في هواهم. Dalam hal yang bersifat hawa nopo nafsu. Misalnya begini, saya contohkan, Allah melehno wong mukmin. Ada sahabat ketika perang itu tangannya terputus, kakinya juga terputus. Terus matur Rasulullah, "Ya Rasulullah, gara-gara perang derek engkau, saya tangannya putus, kaki saya putus." Ternyata tidak diapresiasi sama Allah, malah disalahkan. Gini kok Allah terus nurunno ayat إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. Jika Anda luka karena perang, orang kafir pun luka. Wong kafir, wong gento wae wani luka demi kekafiran, kok kowe wong Islam jare demi Allah ora wani luka. Sehingga masyhur di kalangan para ulama-ulama, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Ya, saya ulang lagi, nanti setiap kebaikan itu dibandingkan kezaliman. Misalnya kita jadi kiai ora enak, ora gaji tetap, tepak-tepakan, kadang entuk duit, kadang ora. Enak jadi PNS, gajinya tetap. Ya. Nanti kita disalahkan Tuhan. Pedagang narkoba itu gajinya juga gak tetap. Resikonya tinggi ditangkap polisi, hukumannya mati, itu saja berani. Kowe ngiyai trimo ngono ra wani. Kowe tahajud kanyeben, bengi-bengi tangi tahajud kanyeben. Tukang maling ayam bengi-bengi tangi nyolong. Resikonya tinggi ya anyep wani. Jadi nanti kowe di depan Tuhan dimaki-maki, kesalehan kita akan dibandingkan kezaliman. Kan ana wong soleh diutangi dhuwit ora oleh, medhit. Sebenarnya dibandingno. Maling mbek maling utang-utangan, wong soleh ora utang-utangan. Ya emang begitu. Nah, itu yang dimaksud ayat إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. Jika kamu merasa sakit karena berjuang demi agama, orang-orang zalim juga sakit karena kezalimannya. Toh mereka berani. Coba jadi kiai bandar narkoba resikonya tinggi mana coba? Resiko jadi bandar narkoba. Antar geng narkoba juga musuhan, takut ditangkap polisi. Jadi kiai paling ngomong hasud sithik-sithik. Paling wong ngrasani. Kiai iso ngene omong tok, ora iso nglakoni, paling gitu. Padha kiai ini paling hasud. Ya sithik-sithik lah, paling serek. Kalau bandar narkoba gak cocok, nembak. Karena rivalitas mereka ekstrim. Sehingga kalau sampean cemen jadi kiai, nanti ya diingatkan Allah dibandingkan orang apa? Zalim. Jadi eling-eling ya, terus semua kesalehan kita, loyalitas kita pada agama nanti dibandingkan orang zalim karena mereka loyal sama pekerjaannya, sama kezalimannya. Enggak, terus preman-preman nak belani konco wani mati. Kadang kiai santri belani kiai ini ra pati wani mati. Wis repot preman-preman nak tobat wis repot. Kulo niku rada nyesal mek tobaté preman. Nak ana preman teng perapatan tobat. Niku terus ning masjid, men itikaf, terus mbek wong sopan. Niku ora pas aja nih. Nah, tobat itu tetep ning perapatan, sing dhisik gagu wong disingkirno. Jadi ku tobat tenan sehingga dhisik perapatan sing gawat dadi gak gawat. Mergo sing preman gawat digenti preman sing lunak. Ora terus ning masjid ya sing iki tetep digenti generasine ngono. Mestine, maksudnya mesti ora kok terus elek, mboten, mestine tobaté ngoten niku. Sayyidina Umar itu dulu itu menakut-nakuti orang Islam. Angger ana ndekne wong Islam wedi kabeh. Terus Abu Bakar ya wedi, kabeh wedi. Suatu saat Rasulullah mlaku-mlaku ngerti Umar gelut ning Ukadz, menangan. Kata Rasulullah, andekan yang Islam itu hebat Islam. Hanya Rasulullah berdoa, اللهم أعز الإسلام بعمر. Akhirnya Umar masuk Islam. Hari Kamis masuk Islamnya. Ya sekira tau mikir tuh sadinane, kula roh sadinane dongane Kamis masuk Islam Jumat. Ning omahe adike, ning gone IP-ne. Mergo diwacakna Quran surat Toha. Bareng Islam metuki Nabi, pun walhasil bar Islam teng omahe Zaid bin Arqam, ning mbene Nabi, terus langsung marani omahe Abu Jahal, ora terus ning masjid menenge mboten, langsung marani Abu Jahal. Angger ki ganggu Nabi tak pateni. Bar iku moro Abu Jahal, aku saiki wis Islam, iki ganggu Nabi tak pateni. Gentenan wong kafir sing ndelik. Paham nggih? Jadi enak maksudnya. Lah misalnya terus Umar jadi sopan santun, terus ketemu wong dilo, ketemu Abu Lahab monggo derek akhir. Wah, kacau. Artinya gak ada perubahan kan kalau gitu. Mulane Ruhin mantan preman mboten kok tobaté ning kene ora roh. Mboten harus kiai dene. Mesti ini ngoten. Makanya Wahsi, Wahsi itu yang bunuh Sayyid siapa? Hamzah. Karena dia disuruh Hindun itu, istrinya Abi Sufyan itu. Itu setelah membunuh Sayyid Hamzah dan dia Islam. Dan Nabi tidak siap melihat wajah Wahsi. Sumpahnya Wahsi apa? Saya bersumpah akan membunuh orang paling dibenci Rasulullah sebagaimana saya pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah. Terus tobatnya dia mateni Musailamah al-Kadzab. Wong sing ngaku nabi ngarang Quran. Itu tuh sing mateni sinten? Wahsi. Jadi Wahsi, sebagaimana aku pernah membunuh orang paling dicintai Rasulullah, tobat saya membunuh orang paling dibenci Rasulullah. Nah, misalnya terus Wahsi tobat, terus sampai nyapu masjid, terus gak duwe selera tarung. Zaman kafir tarungnya tenanan, bareng Islam menyapu masjid. Bar iku ngiseni jedinge, terus bareng sejak perang wedi wae repot. Ya niku ide kula, tapi ora kudu lakoni. Mau cerita-cerita ilmu, sampeyan ora kudu nglakoni. Ya tunggale wong preman brah-brah. Blojo narkoba entek akeh dilakoni, nggo judi diakoni. Sewengi orang preman itu kalau judi 2 juta, 3 juta loh. Bareng tobat ngeboni masjid 10.000. Padahal dunyane jek akeh. Mestine tobat yo. Saya zaman judi semalam 3 juta. Sekarang kalau pengajian atau ke masjid semalam 3 juta 100 lah minimal diluai. Ora, malah pas tobat nglebokno amplop masjid yo 10.000, kadang 2.000. Serepot-repot. Tapi ya apik tobat, mesti cerita. Tidak begitu, mestinya berbanding. Paham ya, nak sampean takok tobat itu cara ulama kayak ngoten niku berbanding. Mulane riyin Khalid bin Walid itu jadi panglima perang Islam itu. Saya masih ingat makalahnya Khalid bin Walid. فكما أني أكثرت القتل في كفري أكثرت القتل في إسلام. Dulu ketika saya kafir adalah sangat banyak membunuh orang Islam. Perang Uhud kalah itu karena panglima orang kafir adalah Khalid. Dia cakap sekali dalam ngatur strategi perang. So Khalid itu uteke utek elek kan, pikirannya ala sahabat yang menuso ruhin-ruhin es kayak wong wedok ambek apa jenenge ghanimah mesti medun. Nah, sahabat ora kabeh kaya aku kan, ono kaya kowe barang macam-macam. Gunung Uhud itu dhuwure mau sak musolane iki, jamira Gunung Uhud kaya Merapi niku mboten. Nah, kaya Merapi amanah ning dhuwur tetep ora kena, melayang tuh. Jadi Gunung Uhud itu dhuwure mau sak musolane mbok dhuwur putih. Wong kula nate mriku bolak-balik kan gak bisa nih tahu. Kula kaya wong India dadi melok itikaf teng gunung lho Uhud. Mbok piye dalile, bapak ya ora roh. Lah itu Khalid bin Walid pinter, dia ketika kalah itu muter, muter ke belakang, terus ghanimah itu dilepas. Ya dulu itu dalam perang dulu tuh ghanimah itu kan perempuan sama apa? Ya sama barang-barang itu. Ketika dilepas itu dianggap sudah mengaku kalah. Ada sahabat yang ruhin-ruhin itu udah akabir sahabat, ada sahabat papan atas, sahabat yang ya, yang seperti itulah. Sahabat kebanyakan turun. Turun ternyata Khalid itu muter, muter terus naik dari belakang. Pas sahabat turun, dia naik dari apa? Yo penak karek mana iko dhuwur, itu akhirnya kalah. Itu ya gara-gara strategi ini Khalid bin Walid. Nah, terus dia bersumpah, saya bersumpah semua kecerdasan saya, semua kecanggihan saya akan saya gunakan untuk membela Islam. Ini klimaknya itu di perang Tabuk, di perang Yarmuk, di perang Tabuk. Itu dipanglimani siapa saja yang ditunjuk Nabi itu kalah. Termasuk Ja'far bin Abi Thalib itu padahal panglima yang ditunjuk Nabi. Usamah ya kalah. Abdullah ya kalah. Semua yang ditunjuk Nabi itu mati semua. Akhirnya panglima diambil siapa? Khalid. Taruh saja gini strateginya. Anggap saja Arab itu padang pasir. Tidak, sampean biar tahu bahwa orang soleh yang cerdas itu banyak. Jangan kira soleh itu tidak butuh kecerdasan, butuh. Arab itu kan padang pasir. Mau jelas gini, gambarannya apa? Padang pasir. Itu kalau perang itu kan taruh saja orang Islam itu 3.000, musuhnya 10.000. Memang kejadiannya gitu, 3.000 musuh 10.000. Itu kan berbanding berapa itu? 30 ya? 3, 1:3 ya? Nah, itu dulu pasukan-pasukan Islam dulu itu sama-sama seperti shaf sholat. Jadi memanjang. Ya akhirnya perang itu kelihatan sekali mana yang sedikit, mana yang banyak. Ambek Khalid strateginya dirubah. 100 orang di depan, anggap saja gitu, pokoknya tak gambaran coro Jawa paling gampang. Lagi mau kitabnya malah bingung loh. 100 pasukan kuda yang di depan itu disuruh negarkan kuda, disebut فالمغيرات صبحا itu. Yang itu والعاديات napa? ضبحا فالمغيرات صبحا itu. Ini pokoknya anggap seperti itu. فالموريات apa? قدحا itu. Kuda yang 100 di depan disuruh menegarkan. Pokoknya kon gerak sehingga debu itu banyak berterbangan. Terus pasukan yang 3000 itu disuruh memanjang. Memanjang sepanjang-panjangnya. Karena di depan ini ada tegaran kuda tadi, orang kafir yang di sana itu melihatnya ada bantuan datang baru. Wih, pasukan Islam teko wakeh, panjang lagi. Dikira jumlahnya itu sampai 50.000 lebih. Paham sih maksudnya? Sehingga wong kafir melayu, perkara ini tidak mungkin kita tandingi, orang Islam dapat bantuan baru, padahal ya wonge podo. Mau baris tok dirubah. Nah, misalnya sing mimpin Mustafa sebuah jari mati ya sahid, ya mati kabeh wong Islam. Nah, itu artinya dia masih ingat betul. Saya dulu pernah menggunakan kecerdasan yang sama untuk mengalahkan umat Islam. Saya bersumpah kecerdasan yang sama akan saya gunakan untuk memenangkan Islam. Lha coba bayangno to, nek padang pasir 3000 orang, yang 100 di depan negarno kuda supaya pandangan tidak begitu jelas. Terus yang belakangnya memanjang dari jauh, kan kelihatan pasukan dapat bantuan baru. Padahal ya orangnya ya sama. Akhirnya orang kafir merasa, wah, nggak imbang. Kita ada imbang karena orang Islam dapat bantuan. Terus menang perang itu. Lah, itu tobat bener gitu loh. Orang kok pas kafir cerdas, bareng Islam tobat nyapu masjid. Wes bar iku ngaji ngantuk. Padahal zaman kafir cerdas memperdayakan ekonomi nganti sugih bergeder. Bareng Islam terus dunia entek, melarat, terus nyapu masjid, terus bar iku sholat qobliyah ba'diyah mulai nggak poso sunat. Ya tidak apa-apa itu, tapi sugih tetap. Kok zaman kafir sugih, zaman Islam kere? Mestinya zaman Islam ya sugih, terus kecerdasan dan hartanya untuk li'izzatil Islam wal muslimin. Mestinya, tapi ya nggak apa-apa kalau ada tobat model gitu, ya ada apa-apa. Ojo kok terus dari Gus Pak ngono iku elek, ya ora, nek jenenge tobat mesti apik, tapi nggak fair gitu loh. Masuk zaman nakal serius, zaman tobat sekenanya itu kan. Fala tuthi' mongko aja taat sira al kafirin ing pira-pira kafir fi hawahum ing dalem selera hawa nafsune wong kafir. Wajahidhum lan merangi sira hum ing kufar. Merangi maksudnya berjuang bihi kelawan Quran. Maksudnya hujjah. Wong iku nak merangi wong kafir nganggo Quran, ndak mesti perang iku nganggo pedang. Niki jelas kita bire wajahidhum bihi bil Quran. Maksudnya perang nganggo Quran itu kita melatih argumentasi atau hujjah yang dengan hujjah itu jelas-jelas ketok bener ya agama napa Islam. Wajahid lan merangi sira hum ing kufar bi iklan Quran ayul Quran itu Quran jihadan kelawan perang atau kelawan jihad, kelawan berjuang kabiran kang gede. Wa ta wa alladzi zat maraja ingkang lepas sapa Allah al bahraini ing dua laut. Arsala tegese lepas sapa taala huma ing al bahraini mutajawiraini hale berdampingan. Hadza utawi iki ku azbun iku banyu sing banget segere, banget manise, banget segere. Furatun tur enak diombe, syadidul udzubati tegese banget manise. Iki kuno nak manane mudah diminum. Wa hadza utawi iki ku milkhun iku banyu asin, ujajun tur banget paite. Syadidul muluhah tegese banget paite. Tapi wasemono sungai sing gampang diminum. Misalnya sungai kok Merapi sing nopo gampang diminum, maksudnya mboten pahit. Ketemu laut sing banget pahite, meskipun banget asine, Allah hakikate gawe wajah alalan gawe sapa Allah taala bainahuma antarane banyu sing napa tawar lan banyu sing asin, Allah gawe barzakhon ing pemisah, hajizan tegese pemisah. Kita ndak tahu pemisah piye, pokoke akeh sing cerita banyak di tengah laut tuh air napa tawar. La yakhtalitu ora campur apa ahadu masalah sijine banyu asin lan banyu tawar bil akhari kelan sing liya. Mergo wonten apa hajiz, wonten apa hajiz, ana pembatas. Wa hijron lan tegese pembatas mahjuron kang iso nglindungi. Esitron tegese tutup. Mamnuan kang iso den cegah bi sebab anane sitru, sebab anane pembatas apa ikhtilatuhuma, apa campure banyu asin lan banyu tawar. Wa alami wa waladi.